Lah nang apa wong wadon ayu larang regane barange langka. Yang ngono di impleng-impleng sing kaya Reva sepira ring Bumen sing ora sepira. Barange langka sing seneng mesti akeh, di kapan barang langka sing butuh akeh, hukum pasar berlaku, rega mundhak. Ae weh. Ana sing ngasih 80 juta nyong pengin nang Facebook pada reang lho, apa jawane? Nang Facebook pada reang, 88-nya ora paham nyong mau nek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna hawlah. Alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Al-mukarramun burqiyai para guru ngaji linangkung wonten arsanipun pengasuh musola Nurul Huda sak jajaran takmir musolanipun sesepuh pinisepuh kasepuhan tokoh agama tokoh masyarakat panjenenganipun Bapak Lurah sak jajaran stafipun Kelurahan Kebumen jajaran panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten kesupe grup hadroh yang kami banggakan kami cintai sumrambah dumateng para rawuh ibu bapak muslimin muslimat rahimakumullah alhamdulillah dalu punika kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng makempal manunggal wonten ing menika majelis halaman musala Nurul Huda. Sareng-sareng mugi dipun dasari niat ingkang sae. Sepindah niat silaturahim pangajap mugi kula panjenengan tansah dipun paringi panjang umur, umur ingkang barokah. Dipun paringi rizki-rizki ingkang kathah ingkang barokah kangge sangung ibadah lan mugi ing sak mangke saged pejah husnul khotimah amin Allahumma amin. Angka kalih sareng-sareng badhe mulyakaken sasi Rajab setunggalipun sasi ingkang mulia di mana pada bulan tersebut Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun Isra Mi'rajaken. Lan mugi kula panjenengan pikantuk keberkahanipun sasi Rajab. Amin Allahumma amin. Jamipun 10 kurang seprapat. Cocok tesih kasik. Munggah kasik mudune kasik niki teng kota. Melek kewengen rasane wis ora genah suke-suke. Ya kira-kira engko jam 10:30 ya mudun ya gelem lah. Lah sinasa ingkang kawula aturaken ing sak mangke mboten kathah nggih. Mugi-mugi kemawon wonten manfaatipun. Amin Allahumma. Acarane peringatan Isra Mi'raj mengeti ngelingi peristiwa Isra Mi'raj. Peristiwa Isra Mi'raj terjadi di bulan Rajab. Kenging nopo bulan tersebut dipilih oleh Allah untuk memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa
alladzi barokna haula. Temtunipun wulan Rajab menika wulan ingkang mulia, wulan ingkang barokah. Mila Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari kalane mlebu teng sasi Rajab, Kanjeng Nabi tansah nyuwun kalih Gusti Allah. Penyuwunane Kanjeng Nabi jenengan insyaallah pun sami apal. Allahumma barik lana fi sing fi marozak tanah gue donga perbadogan kang mirip ning ora pada. Allahumma barik lana fi rojaba wa sa'bana wa balighna ramadana. Dongane cendhek ora dawak ning penuh makna. Cara teng kitab Lathaiful Ma'arif onten keterangan bahasa kitabe kaya niki. Wa fi hadzal hadisi dalilun ala istihbabid du'a bil baqa ilal azmanil fadilah li idrakil a'malis sholihah fiha. Maknane saking penyuwunane Kanjeng Nabi niku kula panjenengan nomor siji disunahaken, dianjuraken kon tansah nyuwun kalih Gusti Allah, nyuwun umur sing dawa. Nang apa ya men dawa? Sebab kepengine dawa, ora kepengin umure cendhek. Lah nek wis dawa terus arep ngapa? Ya supaya wulan Rajab tutuk mlebu sasi Sa'ban. Nak Sa'ban tutuk tekan wulan Ramadan. Wulan Ramadan nggih wulan sing mulia diwajibaken puasa. Ngantos Kanjeng Nabi ngendikaaken man soma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge puasa nang wulan Ramadan gole puasa didasari iman, ora jere anu riku karo mertuane ya ora, ora jere anu kepriwe-kepriwe ya ora, krono iman lan ngarep-arep ganjaran saking Gusti Allah, mongko di ngapura dosane sing wis pada kliwat, sing wis wingi-wingi. Lah wong dosa sing wis kliwat di ngapura berarti bar Ramadan ya mestine suci kaya bayi mbene lahir kang wetenge biyunge. Dadi bar Ramadan dijenengi Ngidul Fitri. Ngidun maknane bali, fitri maknane suci. Dadi Ngidul Fitri bali maring suci kaya bayi mbene lahir. Terus berniku kok umpama mati main berarti mati ne orang gawa dosa insya Allah. Jenengan kepengin ya ngono nyong tek keri-kerian. Pria sih mbok. Nah teng mriku dongane Kanjeng Nabi boten jaluk dawa secara tekstual. Redaksine ora njaluk dawa. Nek redaksine njaluk dawa tuli onene Allahumma tawil. Gusti kula nyulung nyuwun dawa. Ning teng mriku Allahumma barik kula nyuwun berkah. Berarti dawa niku ora padha karo berkah. Berkah ora kudu dawa, dawa ora mesti berkah. Cara jenengan kon milih aluk umure sing dawa moler-moler ngasih 100 tahun nyuwun sewu bahasane wong jaga sih malah ya kayak iki ya. Paham apa ora? Mbok ora lah mubah nek ora paham.
umure 100 tahun ning ingsine kopong. Karo 50 tahun mintel main di kira-kira. Main ya sing 100 tahun sing mintel. Mulane nek jenengan ditanya ditawani aluk umure dawa ora berkah apa berkah ning ora dawa mesti bingung. Ora cocok kabeh sih. Jawabane ya genah ya dawa ya berkah. Nine kon milih temenan antara umure dawa ora berkah lan berkah ora dawa nek nggo selamet-selametan main berkah senejan ora dawa. Sebab umur sebab dawa niku ming wadah nek berkah niku ingsi. Plastik kresek mesti ana ukurane wong wadah sih. Umure kula jenengan ya wadah. Umur ya ana ukurane ana watese jenenge ajal pog-poge umur. Nek berkah ingsi. Lah berkah karo ingsi, berkah karo wadah, ingsi karo wadah penting di kira-kira. Penting kabeh kaya gue bae, jawabannya men netral. Orang nabong reang. Contohnya lagi akua nek orang botole ya mesti butah ya kepriwele madai. Jadi botol ya penting, ingsine ya penting, umur ya penting. Orang umur aja kerap ngibadah kepriwe wong cekek mati lahir. Jadi wadah ya penting, ingsi ya penting. Ning nek dikomparasi, ngerti komparasi mboten nih? Komparasi gue dibandingakan antara wadah karo ingsi tetep lebih penting ingsi. Buktine siji umpama nyong ngelak kowe mesti ngombe wedange ora bakal ngletak gelase. Nomor loro Gusti Allah ora ndeleng wadah ning Gusti Allah ndeleng ingsi. Wadah kowe awak, ingsi ati, ingsi roh. Jadi Gusti Allah ora ndeleng rupa, ora ndeleng awak. Mulane nyong ora bergas biasa saja. Sing ayu-ayu ya mestine ora usah kemayu, ayo ya. Sing bergas-bergas ya ora usah sugi lewak. Wong ora dideleng nang Gusti Allah. Nyong ora bergas wae biasa saja. Sing penting bojoku kaya Via Valen kaya kae. Lagi anak poton heh, orang andal. Agi pengantin anyar malah kayak anak sing ngomong kayak Reva. Agi pengantin anyar tahun 2001 ning sing wis 2019 kayak Revo wis selebor pada petil ritinge mingkup. Nah wong ana nom ya ana tua lah kepriwe sih. Nom karo tua ya ora pada anak anyar ya ana bodol. Enom ya karuan ayu ya memper wong enom. Ini kan nom bakalnya tua, umur 20 ya si main, tenis seketahun maning tuh dirampung. Tambah 20, 70, orang andel disuruh pengana lah. Wong nyuwis nyurve pengen nang jaga si maurut kidul, beduk-beduk, tek sawang sing umur 70-80, ngapa jawane penggawane, angob. Angob, cet-ceti melinjo, nang kidul nyanding tampah, untune kari loro kaya raga-ragan nginang bae ngoplok raupora lamben ora mingkota ngantok kaya koloan kirik kaya kae jari teng linting bentinge rafia ingsine remukan bako ayu kepriwe ya mesti ora wong wis tua lah. Gusti Allah ora nyawang wadahe ning umume wong umume nanggonku nangkene ya mbuh ngerti Gusti Allah niku mboten biji maring rupa, biji maring wadah, ning Gusti Allah biji maring ingsi, biji maring ati. Ning wonggon ku rata-rata sregep ngopeni wadah. Sregep ngrumat awak, terkadang waning syarat. Kuwi dadi umume wong gawe omah bae jajal angen-angen sawang-sawang eper umah karo pawone main di jajal
Eper kan jabak, pawon nang jero. Ungu nang gonku eper main, pawon yang ngeres. Padahal wonge ora tahu turu ngeper, hai gue. Iya. Sregep ngopeni awak. Terkadang waning syarat. Tek angen-angen kayak gue termasuk bojoku barang, wong bojoku wedon. Nek bangsane ngrumat awak sregep mengsalon. Rebonding. Manicure pedicure. Gue 250 gue nyung sing golek duit wong nyung lanang sih. Terus luluran jremen kulit halus. Tuku bengkoang nang Prembun 2 kilo. Karo timun 1 kilo di blender nggo luluran men halus. Barang mentuk kang salon wis halus, ngaca ora tau-taune dening nyung melar. Awake nyung dadi ora pedek. Kepriwe ya men pedek, mau esuk nang pasar Jagasima, pasar bodoh. Pada senam jam 6, jumbul-jumbul jam 6. Nyong mikir yang ono senam men sehat, ning nyengite mangka senam urung liwet jajal. Ya mesti anake kencot, sing lanang barang kencot, kae ben bayar instruktur sename bayar. Nyong nang kantor yang jemuah, kantor Kementerian Agama kuwi senam jemuah. Anak instruktur wedon kadang-kadang main. Wis bar senam, gue ngurusi awak kurung rampung-rampung gue. Wong lanang ya anak aurate, wong wadon ya anak aurate. Ning ternyata carane nutup be, wong lanang wadon ora padha. Nek wong lanang mandang terima, sarung sijing linting be ora apa-apa lah biasa. Tuku koplok nang Mangga Dua nyong awing, tuku pisan pitung tahun ireng baek. Ayo gue, ning bojoku ora tetep seminggu kudungan ping telu boleh ganti. Mawin jaluke sing bermerek Robani Alminya Elzata Zoya. Nyong apal urusan jenengan kaya gue. Bok tokone nyong apal. Lah karing wetan kupu tarung Zoya mar pengalor. Aring pertelon wanayasa wetane Elzata Robani aring kupu tarung udon kono kidul gili. Wonyong penggawane kena nuntun bojo mbayar. Kayak gue sih penggawean kok. Rongatus robani. Nek wis tuku kudung merembet bros. Bar bros gamis. Bar gamis sandal. Telung rangki wis duwe. Ngolet maning jere sing model dur ngarep. Men melakune semun degeg. Ana baek. Tas cilik. Tuku pupur sing ana kasane. Ujarku remukan batak. 75 regane. Urung leven barang, yakin tek etung, kudung tekan sandal, 3.500.000. Karo suwenge sih, karo kandali-aline barang, ya iya diatung, nyong kabeh kue sing toko. Wih, beng ngomong baik kaya kaya toko wali-ali, beng ngumpul na receh. Ora tau dituk naring sing lanang, nang sanding ku gele ngomong. Nyong meneng baik, krungu pora pak, krungu, lah sih meneng baik, mikir. Mikir gara dituku kena na duit, tora redu kena via valen, hai gue sih. Oh ala wong ayu kena larang regane maninga, ngobok baling ala baling ngidul ke priwen nyong. Wong ayu ke larang regane, jadi wong lanang rute bojo ayu siap-siap gering kaya nyong. Lanang apa wong wadon ayu larang regane, barangnya langka. Yang ngono di impleng-impleng sing kaya reva sepira ring bumen sing ora sepira. Barang langka sing seneng mesti akeh. Di kapan barang langka sing butuh akeh. Hukum pasar berlaku rega mundak. Kayak gue. Anak sing ngasih 80 juta nyong pengen nang Facebook pada reang. Duh apa jawabane? Nang Facebook pada reang. 80-80 nyong ora paham nyong mau nek. Ora paham. Walah lah gue. Anak bae. Kartak tuku kena ora de duit. Ora tuku kena mbok bali ngalor. Menjep-menjep. Nyong yang mikir jerok. Mengkantor lenger-lenger seberapa jam terus melipir mengalor mengaring koperasi tulus Kementerian Agama sih gue gembol naon ana limang tek nyong kaya gue ngutir menggombong toko handoyo karena gue jal yo direok na gue kalung kaya gue nyong ditimbang pak obok direok nyong kaya gue gabali tak wena wong jere surprise lah surprise apa kejutan apa barang tak wena takon pak ya pak tiliki dewek dibuka selereke kurung melongotok orang terkejut lu yakin malah kurung ngomong
cilik, eh gue jajal bareng kayak gini ya. Telung juta 500 nyong kabeh kue kelakonnya utang-utang orang apa-apa, aku cinta padamu. Oh alah, wong demen, tengere wong demen kue berusaha menyenangkan sing didemen nih. Mulane nang kitab ana sing ngomongna cinta adalah kesetiaan. Hai kue, cinta adalah kepatuhan. Kenang gue status kue nang WA main langsung dadak. Kitab kue di kapan wong seneng kue manut karo sing disenengi. Seneng Kanjeng Nabi ya nyeneng na Kanjeng Nabi, manut Kanjeng Nabi ngelakoni perintahe ngedohi cegahe kue wong demen. Lah wong demen rela berkorban, rekasa ora dirasa, nyong gering ning ora kerasa. Wong demen sih mulane onta nek agi demen karo sing wedon nggawa barang antep ora mangan 40 dina, ontane kuat tur laku nang ngaring padang pasir kana ora mangan 40 dina. Orang anjel ya takoni dhewek ontane nganah nyemben rumah cathok. Lah telu setengah nyong sing modal ning golek nganggo nek kondangan, ha gue ukur lah kan ora adil maning kaya iki ya. Barang tangine gasik, dandan pancen barang dandan main. Raine padang ya jaba kelaburan. Mlaku minyik-minyik mambune molto parfume Inoi. Nyong karo nyawang-nyawang duh, main kaya iki ya. Pain manak-maning iki rasane. Ini wong sedih latok, lep, ilang. Kadang PKK wong nyong ketua BPD. Orang ya Dharma Wanita. Maka jam bolu bari jam siji. Jadi awak kewis kesel. Tekan ngumah kudung di sawatna udar-udar kelambi nonton TV. Jentir jajal. Kotangan tok nganggo androk bolong buri. Pliket kecut meling jajal. Lagi kan nyong uman kecut tetok. Sing berarti wong liya kayak gini kan orang adil kayak gini ya. Padahal wong wadon dandan kok sing lanang ganjaran asline dadi mentu dandan yauli ning nang omah ya sing lanang bagai kaya kowe men rumah tangga harmonis ning nyatane ora kaya kowe dadi pada pegatan akhire aring kebumen ki 2018 sing pegatan 2800 ndarane ora nyoya denger wong koordinasi dadi setahun ana randa 2800 bumen. Orang aja dia diadang anak pengadilan agama anak kayak sunang pelawangan. Randa ya yuk iya, randa ya iya iya. Sing nom noman anak ibu muda anak. Nini ne pemilu pegatan yang gumun. Sugireka temen kali Bandung Bandung trokoya. Jarak panek. Anu nang apa pada kaya kue wong genawis rumah tangga ya kari syukur karo sabar. Kaya-kayane genanu awal-awale mising dikuleti seneng etrok padahal urip nang dunya ana seneng ana susah. Ana urip ya ana mati, ana sugih ana mlarat, dunya kuwi digawe loro-loro, Mbah. Jodho-jodho. Lah pengantin anyar rata-rata seneng kae pada dulang-dulangan, wong anu anyar nepsune cocok. Nyoyo kurumbatin bareng ngaji pengantin ya ngono, tutup benakang dulang-dulangan. Ngesuk rasa kemak kowe. Petung tahun kare orang liwet sing wedon. Dulang-dulangan orang liwet barang wis suwe. Balang-balangan kembang, barang petung tahun balang-balangan serandal. Sing lanang idek endruk serbeti kacu kaya iya-iya nang sing wedon. Barang wis suwe sing lanang idek endruk brengkolang bata. Matane ora weruh apa. Ning sing lanang yen ora mikir wong anu agi angrem dicek ya mesti reang. Aku eh, aduh, tambah suwe ngopeni awak paling sarap ning tambah suwe mesti tua, ora bakal nombae. Tua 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 mesti mati suwe suwe ora bakal urip bae sih. Lah nang apa mae mati golong long. Ora nasi mati ya bek engko aring kene pas arabuk. Gonku ya nasi mati bae dilong, aku eh. Lah nek wis mati awak sing bola-bali dirumat bagiane sapa kari jajal. Cacing blatung. Mesti kuwe. Mbok ayu kaya sehrini san gawe. Mati ora sing ngopeni lebok nang jugangan tetep. Ning kaya siki regane larang wong anu ayu.
Kawange nek ora ngoneon muruk gayane kae lho. Ki mbene bojo wingi uri pengusaha ya mesti sogeh sing lanang, pabrike B5. Pengusaha nang Batam nyong be dikabari lewat SMS. Nang batirku maksud desa rini ya ora ngabari nyong. Roeh bali maring Gusti Allah, sing bali maring awake dhewek napa? Amale dhewek. Amal apik piwales apik, amal elek piwales elek. Dadi nang kono yang rumat awak ya ora apa-apa dalam apa namanya? Jasmani yang sehat terkandung jiwa yang sehat apa kewali apa ora kowe kae kowe. Ya perlulah ngopeni awak ning ya karo ngopeni ati sregep ngibadah. Para ibu bapak muslimin muslimat rahimakumullah. Dadi nomor siji, mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi berkah umuripun. Amin. Allahumma. Sing nomor loro, mengerti rajaban maknane kula panjenengan agi diuji iman kula panjenengan. Sebab Gusti Allah dawuhaken wonten Al-Qur'an, wa ma ja'alna ru'yallati araynaka illa fitnatan linnas. Qur'an. Wa ma ja'alna lan ora dadiaken ingsun Allah ar-ru'ya ing peningalan allati kang arena wus ningalaken ingsun Allah ka ing sira wahe nabi illa fitnatan linnas, kecuali sebagai fitnah bagi manusia. Maknanya sebagai ujian bagi manusia. Lah maknane ujian nopo? Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajaken saking Mekah Masjidil Haram dugi Palestina Masjidil Aqsa, sing perjalananane niku mencapai 3000 km nek nunggang unta kira-kira 2 wulan bolak-balik. Saking Masjidil Aqsa Palestina Kanjeng Nabi Mi'raj munggah ngantos Sidratul Muntaha. Ngadep kali Gusti Allah, wektune sedhela nang wektu wengi. Wangsul saking Isra Mi'raj onten sinerangaken peturone Kanjeng Nabi tesianget saking cepet tembok. Kira-kira mbok dipikir tuh diangel mbok bu. Lah wong kang Pales kang Mekah tekan Palestina terus Mi'raj koming sedhela temen, akal tidak bisa menerima. Orang nyandak uteke kongslet. Ning barang kula mikir-mikir dhewek niku sing ngersakaken Gusti Allah langsung. Nopo malih Gusti Allah wong sing jenengane HP mawon niki gaweane wong mbok. Lan jenengan SMS jenengan WA saking Indonesia sing di SMS sing di WA nang Arab. Apa kira-kira butuhna waktu ngasih sejam? Ora ngasih. Kayane taker detikan malah ora ming menit, detik tlerep tekan Arab. Mawi tulisane be ora kalong. Nyong mikir-mikir dhewek ngono kepriwe? Padahal iki gaweane apa meneh nyong mikirna HP ora nyandak utekek. Wong gawe kitiran ben nyong ora bisa. Karo gawe kupat, badanan ora isa mikir, nah HP ora nyandak, sing gawe wong. Nopo mali sing ngersakaken Gusti Allah. Lah wektu nenang sebagiane wengi nalikane wong agi pada sare ora ana wong weruh. Lah sak sapunipun Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi nyritakaken nembe mawon dipun Isra Mi'rajaken, umume wong duwe tabiat arep ngandel nek weruh dhewek. Ngono sampan diceritani tanggane mikir nang ngring prapat ana tabrakan genahe sapa ayo kowe lho ngombok iki nyong ora weru dhewek mbene kembene sianget sing gletak wong ae ngutir mengana melu telik genana meru dhewek men yakin si ujare si lah niki wengi-wengi ora nasi ngerti ora nasi bisa nyekseni. Akale ora nyandak mulane bar Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajaken, Kanjeng Nabi cerita tiang Mekah mriko kebagi dadi telu.
Nomor siji, grupe wong kadzabuhu ngorohaken orang ngandel Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajaken sebab boten tinemu ngakal. Nomor loro, waune ngandel jadi Malik orang ngandel, grup nomor loro. Grup nomor telu, wasdadal mukhlisuna imanan, tambah imane, tambah yakine, tambah ngandelek. Sinten setengah saking sahabat Abu Bakar, ngantos sahabat Abu Bakar ngendika, wahai Nabi, umpama onten kejadian ingkang langkung gumunaken ngedabi-dabi dibanding Isra Mi'raj, ingsun namung sendika dawuh sami'na wa atokna. Milo sahabat Abu Bakar terkenal dijuluki sahabat Abu Bakar Siddiq sebab meneraken anane peristiwa Isra Mi'raj.